Sagung Renggah Kakung Putri Satu Bagio Mulyo tasih serengan Dwi Laras ora neko ingkang sampun magar serangan Ikban Audio ugi kadukung Mustika Video Syuting live streaming lumantar Dura TV Sriono Syuting Dika ngeten terminale Kota Pati Pipa becak kula numpak Boladeli monggo napa puran kula bayar namung niki purun mawon sing penting numpak ning mburi sopir becak rina wengi golek rejeki senajan manggon ning mburi nanging alon-alon wae ya Yayi sing penting kepenak ikut singene ora supir becak lah supir apa diwalik Bace Gunes Blesek ya mumpung maya sore do mlaku-mlaku Yayi just just
se aja so nandang bronto yayi ora Kang Mas ora satiru-tiru marai guru lho Mas lah iya kaya sapa kaya cah kono-kono nek guru gak penak ya penak sing lemu to contone ya balua Widonono ayo Kang Mas sore kang surem mulane jos wengi sitru sing tak rasa wanci mangkat dalu ora kaya larane ati kula paribasan dinggo turu ora bisa merem dinggo maleh katone netra dinggo turu rasa sak jroning ati mariso sae patah hati wong kang nandang bronto so Oslo